The best, welcome to my channel Jati Mulia New, media pemersatu umat dan pelestari budaya. Like, comment, subscribe, and share. Acara sepindah nggih punika pembukaan dipun lajengaken acara angka kalih pembacaan ayat suci Al-Qur'an, dipun lajengaken acara ingkang angka 3 sambutan saking panitia, dipun lajengaken acara selajengipun acara tausiah. Tausiah ingkang sepindah dipun aturaken Bapak Jauhar. Tausiah ingkang kaping kalih dipun aturaken Bapak Agus Syaifuddin. Lajeng acara ingkang terakhir inggih punika acara doa dipun lajengaken penutup. Mlebet acara ingkang sepindah nggih punika pembikaan, monggo kita bika acara ing dalu menika kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi acara ing dalu menika nuwuhaken berkah, nuwuhaken manfaat kagem kita sedaya. Ala hadhihin niyah as-solihah lahul Fatihah. Matur suwun kawula sampeaken. Mlebet acara ingkang nomor kalih nggih punika pengaosan, nggih punika ngapunten, nggih punika pembacaan ayat suci Al-Qur'an kepada ingkang bertugas kawula sumanggaaken wekdal lan panggenan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlah من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ وَآتَيْنَا مُوسَى
أوسل كتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shadaqallahul azim, shadaqallahul azim, shadaqallahul azim. Dipun sampaikan matur suwun. Melebet acara ingkang salajengipun acara angka 3 nggih punika sambutan sepatah dua kata saking panitia dumateng Bapak Ali Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu 'ala umrid dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Dumateng para bapak kiai ingkang tansah kawula mulyakaken, para alim ulama, para ustadz ustadzah ingkang tansah kawula hormati, sesepuh pinisepuh masyarakat Mangkorejo ingkang tansah kawula mulyakaken, dan seluruh para undangan jamaah Kopi Cangkir dan segenap masyarakat Mangkorejo ingkang tansah kawula hormati, dan juga seluruh pengurus Kopi Cangkir yang sangat kami banggakan, dan tidak ketinggalan untuk adik-adikku semua, anak-anakku semua yang sangat kami sayangi dan sangat kami cintai. Yang pertama, marilah kita panjatkan puji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat, taufik dan hidayahnya
sehingga pada malam hari ini kita bisa bermuajaah di sini dalam kondisi yang sehat walafiat. Amin, amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya sholawat serta salam tetap kami sanjungkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa kita harap-harapkan syafaatnya besok di hari ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu yang kami hormati, kami mewakili dari teman-teman pengurus Kopi Cangkir, baik pembina maupun struktur pengurus organisasi Kopi Cangkir, mulai ketua, sekretaris, bendahara, kami mewakili untuk menyampaikan tentang apa yang melatar belakangi berdirinya, lahirnya Kopi Cangkir. Tanpa terasa Kopi Cangkir ini sudah 1 tahun lebih. Kopi Cangkir ini sudah 1 tahun lebih, dan perlu kami sampaikan awal mula berdirinya Kopi Cangkir ini sesungguhnya tidak seperti yang sekarang ini terjadi. Jadi Kopi Cangkir ini adalah usulan di antara para generasi muda untuk mengajak agar kita diberi waktu, diberi ruang 1 minggu sekali untuk bisa berdiskusi. Awal mulanya sebetulnya itu. Karena usulan dari teman-teman ini adalah bagus, maka usulan itu kami akomodir bersama tokoh masyarakat juga, kita diskusi. Seiring perjalanan waktu, Kopi Cangkir menjelma menjadi sebuah wadah tempat belajar bersama sebagai wahana edukasi untuk semuanya. Jadi Kopi Cangkir bukan di bawah salah satu organisasi yang ada, tidak. Kopi Cangkir bukan di bawah salah satu organisasi yang berbeda-beda bendera, tidak. Kita betul-betul mandiri, betul-betul independen. Dari semua kalangan kami mengajak bersama-sama untuk berdiskusi, memecahkan persoalan-persoalan di sekitar kita. Apakah persoalan itu terkait dengan ibadah, tentang syariat-syariat Islam, berdiskusi tentang tauhid dan lain sebagainya, semuanya. Maka disinilah sebagai wahana tempat untuk diskusi itu. Nah, Bapak Ibu yang kami hormati, Kopi Cangkir yang acaranya setiap malam Sabtu ini, kami didasari sebuah hadis Rasulullah yang pertama, yaitu tentang kewajiban mencari ilmu. At-talabul ilmi faridhatun ala kullil muslimin wal muslimat. Bahwa untuk mencari ilmu itu adalah kewajiban bagi seorang muslim laki-laki dan perempuan. Kemudian dari situ kita mengambil satu kesimpulan bahwa mencari ilmu di sini adalah tidak diwajibkan untuk umur-umur tertentu, tapi semuanya saja tanpa ada batas. Artinya di sini adalah belajar tanpa batas, batas usia. Selain itu juga ada dasar yang mendasari kami untuk belajar bersama, yaitu utlubul ilma minal mahdi ila lahdi. Jadi konsep belajar sampai hayat itu adalah ada dasarnya bahwa kita diwajibkan untuk belajar
mulai dari kita lahir di dalam kandungan sampai kita masuk di dalam luang lahat. Nah, dari dua dasar inilah kami dan teman-teman mengajak semuanya saja untuk Kopi Cangkir ini setiap malam Sabtu bisa memberikan pencerahan, bisa memberikan satu bentuk edukasi kepada warga siapa saja, dan di sini kita sangat bebas. Ya, misalkan ke sini tidak harus pakai sarung, tapi ya pakai celana. Celana pendek boleh-boleh, pokok gak sabukan tok. Nah, artinya bukan itu tujuan kita. Tujuan kita yang penting teman-teman mau hadir, gak ada rasa sungkan, gak ada rasa kikuk, kemudian di sini bergabung, ada masalah bisa ditanyakan. Kemudian didiskusikan, kalau cocok, kalau misalkan enggak cocok, maka ketidaksamaan inilah dicari bagaimana kita bisa menyatukan. Karena di dalam proses perjalanan Kopi Cangkir, ternyata kita melihat banyak persoalan-persoalan yang ringan, ya, bukan berat, persoalan-persoalan yang ringan di sekitar kita itu ternyata banyak yang belum dipecahkan. Sehingga hadirnya Kopi Cangkir ini persoalan, mulai kita sesuci, kemudian mandi, wudu, kemudian sholat, dan macam-macam. Belum lagi yang terkait dengan muamalah, bagaimana kita bisa menjaga hubungan antar manusia. Nah, di situ juga banyak sekali, belum lagi membahas tentang kemaksiatan dan sebagainya. Kemudian juga membahas persoalan-persoalan dengan tentang tauhid. Jadi cukup banyak di sini. Kemudian kita menampung misalkan dari masyarakat menginginkan mengkaji kitab apa misalkan. Insya Allah akan tetap kami carikan solusi. Dan juga kami sangat bersyukur dan berterima kasih tanpa batas kepada para ustadz yang sampai hari ini meluangkan waktunya, mengikhlaskan waktu dan pikirannya untuk membimbing kami bersama-sama berdiskusi di sini, termasuk Bapak Agus Saifuddin, SPDI, kemudian Bapak Jauhar Mustafa, SPDI, dan Bapak Muhammad Ghazi, Magister Pendidikan Magister Agama. Beliau-beliau telah bersama-sama dengan kita untuk memecahkan persoalan-persoalan yang kita hadapi di sekitar kita. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, malam hari ini kita mengawali untuk tahun ini, kami mohon support Bapak Ibu agar mungkin putra-putrinya, mungkin Bapak Ibu sendiri yang waktunya longgar, waktunya luang, sareng-sareng kita untuk berdiskusi. Insya Allah dengan diskusi itu nanti tidak ada persoalan yang tidak bisa terpecahkan. Kalau toh bingung, kita kembali lagi kepada Al-Quran dan hadis. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang perlu kami sampaikan mewakili teman-teman. Dan di dalam proses perjalanan yang sudah berlalu, bila mana kami pengurus dan seluruh mulai pembina ada kesalahan, kekhilafan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penjelasan singkat dan gamblang dari salah satu panitia Kopi Cangkir mengenai kegiatan kita setiap malam Sabtu. Jadi intinya Kopi Cangkir ini insya Allah suatu kegiatan.
Insyaallah kegiatan Kopi Cangkir yang kita rutinkan setiap minggu ini adalah kegiatan yang penuh manfaat. Karena di sini ada sesi diskusi di mana setiap audiens bisa langsung menanyakan perihal apa yang menjadi kejanggalan dalam pemahamannya. Baik itu permasalahan yang sifatnya kecil, yang sifatnya keseharian, ataupun permasalahan yang jarang kita temui. Ngaten nggih, Bu? Yeah. Untuk acara selanjutnya yaitu tausiah. Tausiah yang pertama akan disampaikan oleh Bapak Jauhar Mustofa, Sarjana Pendidikan Islam. Dumateng piyambakipun wekdal soho panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtaramin, dumateng para alim ulama, para kiai, ustad ingkang tansah kita hormati, kita taati. Dumateng sesepuh bini sepuh ingkang tansah kita hormati, dumateng panitia Kopi Cangkir ingkang kita hormati, Bapak Ibu hadirin sedaya ingkang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kita bisa hadir pada majelis ini. Mudah-mudahan kehadiran kita semua pada majelis yang penuh barokah ini benar-benar mendapatkan manfaat, mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kaping kalih setunggal selawat saha salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya seduwanten keluarga kita sedaya binjing wonten akhirat angsal syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saderenge kula matur, keranten niki tasih suasana bulan Syawal, kawula sak rincang menawi wonten tutur kata nalikane pas acara menika saha dinten niki enten kata-kata napa perilaku ingkang kirang nyecekaken dumateng manahipun panjenengan sedaya. Kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, jane pas bengi niki Pak Ali niki enten acara teng kene kabupaten mriko. Kula mboten dugi mriko, kula milih teng mriki kranten kula mboten diundang teng mriko. Alhamdulillah. Jadi kita sakit pinanggih, sakit bermuajahah. Mugi-mugi wonten manfaate. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lapo kok jane awake dhewe niku dikongkon silaturahmi sampai belengger. Sing diparani panggah iku-iku wae.
rupane yo panggah. Panggah malah tuwek tok melayan. Tapi mugi-mugi anggenipun kula saha panjenengan sedaya niki istiqomah anggenipun hadir wonten majelis ilmu tengene kopi cangkir menika, tambahi tuwa kula panjenengan sedaya, tambah tuwa hidupipun tambah barokah. Keranten manfaatipun silaturahim niku sangat kathah, sangat manfaatipun silaturahim niku kathah sangat. Ingkang sepindah bolak-balik pun diaturaken niki Pak Yai, Pak Ustadz Solehkan bolak-balik pun matur. Nah, manfaati silaturahim sing sepindah niku dawa umure. Sapa sing silaturahim dawa umure. Muga-muga kula dalah panjenengan sedaya niki umure dawa nggih barokah. Amin ya rabbal alamin. Sisa silaturahim mriko awake diparingi enteng, sangune nggih wonten. Nek jane wonten karepe niku nggih mesti dugi ngoten. Sangune engko enek dhewe, akhire saged tindak teng mriko ngene sederek mriko dan seterusnya. Sak lintune panjang umure tiyang sing purun silaturahim niku badhe dipun lancaraken rejekine. Sinten mawon niku mboten wong Islam tok. Niku. Ron niku untuk manusia semuanya. Dilancarne rejekine. Sampeyan tingali nek tiyang-tiyang sing lancar-lancar niku nggih silaturahim sregep. Lah nek teng griya mawon niku nggih kadang kala malah justru problem-problem niku muncul. Nah, problem sing muncul sing kaitan dhewe niku orang di sekitar kita niki. Mulai ini saking bapake, saking ibuke, saking yugane, saking sedereke dan lintu-lintune. Mangkane saderengipun nyuwun sepunten njaluk sepura wene wong ado-ado lebih diutamakan nyuwun sepunten tengene keluar kiriyen bapake niku ibuke nyuwun ngapura ngene bapake. Bapake nyuwun ngapura teng kene ibuke. Sak badanipun salat Id nika bapake napa? Mandhap saking kene masjid utawa musala dan digabyok nangis njaluk sepura, tapi aja nemen-nemen mendak ambruk bapake mangke. Pak nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kulo kathah dosane. Iya Bu, semono go aku ya ngono sepuranen pira-pira luputku. Aja malah bapake niku ya ancene awakmu kandhane wangel. Ampun ngoten. Nggih, sami legawane. Ya sepira-pira aku ya ngono sepuranen ingkang akeh. Karena memang menungso niku ngene luput lan salah. Al insanu mahalul kotok wanisian. Menungso niku gini salah lan lali. Jadi ini nek salah niku jadi sepura, nek lali niku diilik nih. Bapak ibu ingkang kalau hormati, napa malih manfaatipun silaturahim niku inggih punika digampang nih urusane. Urusan napa mawon niku nek gelem silaturahim fa insyaallah Gusti Allah niku nyukani dalan keluar. Urusane napa nggih kuwatah. Sing pertama tengene awake dhewe niku pun urusane mboten karo-karowan. Sing pertama niku nginggil urusane rambut. Pripun Pak kok rambutnya gak tukul-tukul misalkan urusane rambut. Mandap male niku urusan alis. Saniki kuwatah urusan-urusan alis. Urusan irung wonten urusane piyambak. Urusane tutuk mulut niku nggih
enten urusane piyambak niku. Dereng urusane sing ngandhap malih tangan. Dereng malih urusane sikil. Sing lebet dereng lebete niku urusan lambung, urusan paru-paru, urusan jantung. Niku urusane awak. Dereng sing teng sekitare dhewe urusane pari kok megak gelem modot-modot ki lapo. Niku saged terpecahkan mawi purun silaturahim. Anake wis gedhe wayahe ngrabekne kok durung rabi ya. Silaturahim rono glothak-glathuk akhire ketemu jodhone. Ngaten niku. Iki urusan ilmu nggih wancine teng mriki wancine napa malam Sabtu disempatakan hadir rawuh wonten menika kranten tenggene majelis ilmu mriki niku seduhanten niku dados napa tambahipun ilmu dados tambahipun pengetahuan piye biyen wuduku kok cek koyok ngene piye wis bener apa durung wuduku jirine kon wudu nenek tangane loro piye? Oh ya enek tayamum, malih ngerti. Lah carane piye? Tayamum kuwi wis diterangne kae kalih Pak Ustadz kowe lek tayamum gawe lebu. Lebu sing piye? Lebu sing suci. Bene lebune gak oleh sing rupane ireng. Engko mendak tambah ireng tambah. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Lintunipun niku kewajibanipun pados ilmu niku milai saking bandulan ngantos liang lahat. Mangkane kawula sarencang mriki berusaha untuk selalu saged hadir pada saat acara wonten kopi cangkir menika salah setunggalipun niat niku inggih menika sing pasti niku niki mencari ilmu. Nek teng sekolah niku guru niku belajar dadi guru sing apik. Dadi guru niku nggih berat soalé niku. Guru belajar dadi guru sing apik, lek murid niku nggih belajar dadi murid sing apik. Guru niku selalu terikat kalih profesi. Ngoten Pak Ali nggih. Dadi guru kok e riwariwi katok antok nggih ra pantes. Ngoten niku. Selalu terikat. Makane dadi guru nggih kudu belajar dadi guru sing apik, sing murid niku nggih belajar dadi murid sing apik, masing-masing gadah kewajiban sendiri, masing-masing gadah ruang lingkup kewajiban sendiri. Ya kudu sinau wong guru nek ditakoki piye lek gak iso. Ngoten. Nek gak iso ya di PR, GPR engko diterangno meneh. Dadi pencerahan. Niku sampai kula panjenengan sedaya niki dipun panggil kalian Allah Subhanahu wa taala. Tiang pejah niku lho Bapak Ibu. Saderengipun sak badanipun diuruk nika dipun sareaken niki ditalkin diwarai bagian dari kewajiban napa keilmuan. Mbah saiki sampean wis mati wis mlebu alam kubur aja wedi lan gumeter. Dan sak pinunggalane nika. Niki termasuk ngrungokne niku nggih an. Tengene kitab-kitab ana apa nika namine kok supe kula. Niku diterangne niku nggih ngrungokne tiyang ninggal niku. Cuma carane piye niku nggih mboten semerep. Lah nek awake dhewe tasih urip ngeten iki, nek ngrungokne nggih ngangge kuping alate niki, alate ngrungokne nggih kuping. Gusti Allah niku ndadek no nyiptakne menungso niku dilengkapi alat komplit. Alate damel mundut niku damel tangan niku alate dage mundut. Mulane nek mundut nggih sikil ya gak pantes diseneni.
Lah ya jangan cukup nganggo sikil, cukup nganggo tangan. Tangan sing ndi ya sing apik, sing tengen gin cukup panganan. Alate nggo mlaku Gusti Allah niku nyukani sikil. Dikompliti. Desainere, desain Gusti Allah niku luar biasa komplit, luar biasa sampurna. Wong awake dhewe rinate bayi niku ngrungokne nggih mboten ngangge kuping. Tapi krungu tiyang hamil ning kene nika lah. Nika lah dikengken maosaken nek napa surat Yusuf kaleng surat Maryam. Supaya napa nek bayine niki lanang niku ben kaya pinter ganteng kaya Nabi Yusuf, soleh kaya Nabi Yusuf, lanake putri niki ben soleh solihah, taat beribadah kados Siti Maryam. Ampun diwacani surat Al-Baqarah malah kaya sapi betina. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Mugi-mugi anggenipun kita sedaya rawuh wonten majelis menika estu beto manfaat barokah. Amin ya robbal alamin. Ampun bosen-bosen nek dugi tekene acara mriki kopi cangkir. Diupayakaken saestu supados sageta istiqomah. Termasuk tiyang angsal pitulungan niku saged istiqomah. Napa to istiqomah? Ajeg. Wajek teko atine dadi padhang kranten apa kesinaran ilmu. Ilmu niku kaya sinar ngoten niku. Tapi mboten kaya lampu sinari lampu mboten. Nerangin anggone atine manahe panjenengan mata manahe kula. Nggih. Lah ustate guru-gurune dados dalan tok mawon. Sing pintere mboten ustad gurune kiyaine mboten, dadi sing pintere langsung angsal pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, cekap semanten anggen kula nyampaikaken tausiah, muga-muga wonten guna lan manfaate. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten tausiah ingkang kaping sepindah dipun sampaikan dening Bapak Jauhar. Kula malih kemutan kalih ayatipun Gusti Allah ingkang unine bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawiyal ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Teng Quran niku wonten pitakon kados mekaten. Pitakon niku sing mboten betah jawaban, keranten jawabane pun jelas. Apa to padha wong duweni ngelmu karo wong gak duweni ngelmu, jelas benten. Niku nggih. Pramila saking mulyane ilmu, Gusti Allah niku nyiptakne makhluk sing paling utama niku napa? Akal. Dadi makhluke Gusti Allah sing paling mulya, sing paling spesial niku akal damel alat nangkap ilmu. Ngaten nggih. Niku penjelasan singkat saking Pak Jauhar dan iki dipun lajengaken kalih tausiah ingkang kaping kalih ingkang badhe dipun aturaken Bapak Agus Saifuddin, sarjana pendidikan Islam. Dumateng piyambakipun wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd. Jalanallahu wa iyyakum minal a'idzina wal fa'izin. Wa antum fi kulli amin khairin wa afiyah. Al-Qurama dumateng para bapak alim ulama, bapak kiai, ibu nyai, ibu nyai ingkang kula hormati. Ugi dumateng bapak kepala desa Nongkerejo yang mewakili, atau bapak RW, bapak BPD, bapak RT sedoyo masyarakat Nongkerejo ingkang kula hormati.
Pertama ada yang utama, semoga kita sareng-sareng larakan raus syukur kita bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dening punapa kita sedaya punika saged bibinau belajar sareng-sareng dalam keadaan sehat wal afiat, Allahumma amin. Salawat dan salam selalu tercurah limpahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajmain. Hadirin kru kopi cangkir ingkang kula hormati. Wau sampun kathah dipun aturaken Bapak Ali Ismail, Bapak Wazi, ugi ingkang lintu-lintu tapi Pak Jauhar. Sampun kathah dawuhipun nggih. Niki kula mboten usah tauziah ngobrol mawon. Nek kira-kira mangkin obrolane niki saged manfaati khususe kula kiyambak umuman dumateng panjenengan sedaya. Dik winganane niku kula diaturi kalih Pak Ali Ismail, Pak, sumben teko acarane halal bihalal kalau pembukaan kopi cangkir. Alhamdulillah dalu punika kita saged hadir. Monggo niki dipun fatihai sepindah mugi-mugi panggenan punika ugi sing bibinau wonten ngriki dipun buka mananit manahipun dening Allah Subhanahu wa taala. Lan panggenan punika dadoso panggenan sing barokah, Allahumma amin. Limardotillah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Terima kasih kalau aturaken sak badanipun kita puasa dan sak derengipun monggo amalan-amalan engkang sampun panjenengan lakoni terutami wonten bulan Ramadan niki diterus ni sampun mandek. Sebab nopo? Sebab Sawal niku artine meningkat. Kabeh kudu ditingkatno. Sing biasae tenggene poso tadarus nggih, monggo dipun terusaken. Sing biasae dalu tangi sholat hajat tasbih lan sak piturute monggo dipun terusaken. Sebab nopo? Sebab tiang niku kedae belajar istiqomah. Lau sampun diaturaken kalih Pak Jauhar, istiqomah niku saged bekto buahipun istiqomah niku namine karomah. Karomah niku kamulyan niku nek dipun parengaken dateng para nabi namene mukjizat ning nek dipareng ne dumateng kula panjenengan sedaya niki namine karomah. Kuncine istiqomah. Lah istiqomah panjenengan biasae maos Al-Qur'an niki miturut kemampuan panjenengan kiyambak. Mampune sak lempir ya sak lempir. Mampune setengah rukuk nggih sak rukuk. Sing penting ajek lan istiqomah. Lek panjenengan sampun diparingi karomah hal-hal ingkang di luar kemampuan mikir manungso, niki panjenengan dipun paringi dalan nopo ingkang jati kekarepane panjenengan sedaya. Niki bu pentingipun kita istiqomah. Selajengipun nggih punika masalah halal bihalal. Halal bihalal niku ya njaluk sepuro-sepuroan.
Nggih. Sebab napa? Kula di sisi lain memang hakul Adam kali hakullah niki padha-padha njaluk sepurane ngoten cik gampang njaluk awake njaluk ning gone Gusti. Krana napa? Krana Gusti Allah niku duwe sifat ghafurur rahim. Lek manungsa mboten kagungan. Jenengan kagung dosane sakpira pun, nggih, sakpira gedene, sakpira akehe, asalkan jenengan betul-betul tobat menasuhan, insya Allah Allah niku ngapura. Ning lek hakudam niki rada angel. Nggih, angel. Kudu sampeyan di antarane metuki sing jenengan kagung kesalahan kalih jenengan terus njaluk ngapura bar ngoten lagi setat nyuwun ngapura dateng Gusti Allah. Lah wong sing nyepura kalih sing jepura niki dos pundi? Niki pahalanipun kathah ingkang nyuwun sepura. Nggih. Padha karo wong sing uluk salam kalih sing jawab salam. Sik utama sing uluk salam tinimbang sing jawab salam. Niki pentingipun kita napa niki kadah nyuwun hakul Adam niki harus jelas harus diucapaken napa kesalahane terus kita minta ngapunten. Hadirin ingkang kula hormati, selajengipun puasa dan hari raya Idul Fitri punika harus diantaranipun saged napa menghasilkan punya akhlakul karimah. Penting Bapak Ibu nggih. Akhlak niku sangat-sangat duniman sangat-sangat penting. Nggih. Wong tiyang niku kok nggadahi akhlak ingkang sae niki menunjukkan tiyang punika imanipun kampung. Tapi suwalikipun tiyang ingkang boten nggadahi akhlakul karimah niki biasane kata-katae niki imane tipis. Monggo pramila saking punika monggo anak-anak awake dhewe niki mulai sak niki nggih di awal bulan Syawal punika lembaran baru punika anak-anak kita kita bekali dengan berakhlakul karimah. Sing nomor kalih ing antaranipun puasa dan hari raya Idul Fitri niki kita mempunyai solidaritas sosial. Artinya nopo kita mempunyai kemauan berjuang yang tinggi kita tingkat no. Sing biasae kurang istiqomah, kurang ajek nek berjuang dateng agamane Gusti Allah kita tingkat no. Nggih, ditingkatne diantarane nggih punika seperti jamiah-jamiah baik teng RT-RT teng lingkungan utawi teng kopi cangkir niki monggo kita rawat nggih kita openi sareng-sareng nggih kita niati thalabul ilmi. Sing nomor 3 puasa dan hari raya Idul Fitri niki harus bisa melahirkan sifat napa nggih punika tabligh amanah lan sapituripun ugi juga harus bisa melahirkan sifat pandai kita bersyukur dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini artinya kita bisa meningkat sesuai dengan artine bulan Syawal. Ini gak usah dewa-dewa, ini makin lek dewa-dewa jenengan ngantuk kita. Sidik mawon sing penting monggo kita sareng-sareng nopo ingkang sampun dipundhawuhaken barang ustad-ustad punika kita amalaken saidik-saidik insya Allah suwe-suwe mangkin saged ngadai saged ngamalaken kanthi syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor sekawan
yang paling penting di antarane para puasa dan hari raya Idul Fitri adalah dalam segi pendidikan. Nggih, pendidikan. Sing putra-putrane wayahe sekolah monggo dipun arah akan. Sakniki kathah tiyang ningali pendidikan niku dalam segi programipun. Nggih mboten salah. Ning sing paling pokok ketika jenengan badhe nyekolahaken putra-putrane pertama sing kudu pok delok bapak ibu nggih cara gurune rumiyin. Nggih, karena guru niki ingkang saged napa rosihun fil ilmi. Niki sing paling angel dalam pendidikan niku nggih. Kedai antarane gurune niki nggih resik. Siswane murite nggih kudu resik, wali murite nggih kudu bersih. Nek kepengen anake pinter ngoten mawon gampang. Pengen nilai sing sae gampang. Nggih, menjelang ujian sampean karantina 2 bulan ditekakne tutor nggih sing ahli di dalam bidangnya, kula yakin selama 2 bulan niku sampean suguhi macem-macem soal niki saged jawab. Ning bukan itu adalah yang dikendaki adalah pendidikan sing dikarepne niku sing betul-betul ilmu sing mlekat teng gone atine anak-anake awake dhewe. Syukur-syukur lek gurune sip nggih, gurune bersih, terus programe sae, fasilitase terjak sae, niki langkung utami. Ning yang paling pokok ketika panjenengan badhe nyekolahaken putra-putrine pertama semping delok gurune dhisik. Nggih. Awake dhewe wong Islam pun sampe anake-anake dhewe niki diulang wong non muslim. Saged difahami Bapak Ibu nggih? Saged nggih? Gurune dhisik sampean delok kaliyae dos pundi, setiap harine dos pundi. Menawi jenengan pun trep pun semerep baru kita melihat programipun. Programe dos pundi, sesuai napa mboten, apa ajaran sebagaimana, baru kita nanti memasukkan putra-putrine. Ingkang terakhir, ini juga paling yang paling penting nggih punika masalah nyambut damel. Nggih. Niki ngapunten, Kanjeng Nabi niku sangke dawuh rodok keras. Dawuh dos pundi? Mana bata min haramin fannara aulabi. Perkara sing cukul saking perkara haram niku panggonane tenggene neraka. Nyapa kok Kanjeng Nabi dawuh sangke? Napa? Kerase ngoten niki. Sebab perkara haram niku nyambut gawe perkara sing haram niku baget napa? Sangat berbahaya. Dampakipun sangat berbahaya. Nggih. Misali jenengan dahar perkara sing haram, mlebu mak bleng. Tenggene madaran panjenengan diproses, enek sing dadi daging, enek sing dadi darah, ada sing dadi calon janin. Delalah jenengan kumpul, terus put kecipratan barang haram. Lah niki sehingga anak niku angel dituturu sing salah sopo. Sing salah anak napa tiyang sepahe? Tetep tiyang sepahipun. Karena sejak awal proses niki sampun kecipratan perkara sing haram. Nggih. Sami kalih panjenengan badhe ndamel roti jadrenane wis komplit, wis dadi, mana ketibanan perkara sing haram, ketibanan perkara sing najis, kira-kira sampean terus napa sampean gua? Di gua. Nggih to. Pramula saking punika monggo perkara nyambut gawe niki betul-betul nggih kita mendapatkan perkara sing halal,
sing haram ayuk podo didoyi. Sebab niki mendut dampak satu keluarga. Sak ngiron ngisore terus awake kok sampe kena perkara haram niki masya Allah dandanane angel. Tuturane angel. Lek jenengan pun biasa dahar perkara sing halal. Nggih. Niki kok jenengan katut maem perkara sing haram. Niki mesti jenengan kroso minimal mules nggih. Nek mboten ngoten nggih muntah. Lek iso muntah kudu ade bersyukur alhamdulillah. Iso mu muntah iso tidak proses tenggene madare panjenengan. Kok sampai ke proses ke dalam dan kita anapane berkumpul punya anak. Lah niki dadose anak petenge anak niku krana diantaranipun kecampuran perkara sing haram. Pramila sangga monggo kita ati-ati anggenipun nyambut gawe nggih sebab sangat dampakipun sangat luar biasa. Kula kinten ngoten mawon nggih. Ngoten nggih. Ingkang saged kawula aturaken sedaya kekurangan nyuwun pangapunten hadanallahu tinasiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten urayan tausiah saking Bapak Agus Saifuddin. Kados biasanipun bilih wonten napa-napa ingkang badhe dipun tangkletaken nyumanggaaken bapak-bapak ingkang teng Jawi napa ibu-ibu ingkang teng mlebet bilih kok pengin tangklet napa mawon nyumanggaaken niki wekdalipun tasik dangu tasik jam 9 monggo kok umpamane badhe tangklet wonten ingkang dipun tangkletaken. Mboten wonten niki. Umpamane jenengan pas nyang pasar terus nemu duit. Lah duit niku terus jenengan maem, niku kira-kira halal napa haram? Jajali. Nah, nggih to. Umpamane awake dhewe mlaku-mlaku terus mutil tanduran utawa mutil buah saking tanduran sing tukul ning gone tanggane niku halal napa haram? Nah. Niku termasuk kaitan kali haram. Ngaten nggih? Dados senajan barang niku alit terkadang awake dhewe niki mboten krasa, ternyata barang-barang ingkang kula panjenengan konsumsi niku kategori mboten halal. Mboten nggih? Niki pun wonten pertanyaan apa mboten? Nggih, niki sekedar info nggih. Dados sedanten ingkang teng Kopi Cangkir niku ingkang dipun kaji niku insyaallah kitab-kitab ingkang muktabaroh. Kitab-kitab ingkang saged didamel pegangan kula panjenengan sedoyo. Keranten pengarang kitab niku nggih kapabel, ngoten nggih. Kitab napa ingkang dipun waos teng diskusi Kopi Cangkir niku sepindah nggih kitab Wasiatul Mustofa. Niku kaitane kalih hadis wasiat-wasiate Kanjeng Nabi ingkang dipun sampaiaken tenggone Sayyidina Ali mantune Kanjeng Nabi. Terus sing nomor loro kitab napa? Kitab Bidayatul Hidayah. Niku karangane Imam Al-Ghazali. Terus sing nomor 3 niku kitab Sulamut Taufik. Niku nggih kitab muktabaroh ingkang didamel dasar pedoman kalih tiang Nahdlatul Ulama. Terus sing nomor 2 napa? Kitab Mabadil Fiqih. Niku kaitane kalih fikih yang mengulas tentang kesehariane kula panjenengan sedaya terkait kalih mulai toharoh, sesuci, sholat, tayamum,
sak lintu-lintune pun kesehariane kula panjenengan sedaya niku. Dados sementara untuk saat ini ingkang dipun waos teng kopi cangkir niku nggih kitab sekawan niku. Lah niki sampun wonten ingkang katam setunggal niki badhe dipun gantos kalih insyaallah babakan kitab tasawuf. Ngoten nggih. Terus niki acara selajengipun niki mengke sak deringipun dipun tutup dipun doa mungkin Bapak Solekan niki mengke saged nyukani tambahan urayan tausiah terkait halal bihalal ing dalu menika. Dumateng Bapak Solehan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya, para hadirin sedaya ingkang kula hormati. Nika wau sampun kuwatah panjenenganipun para kiai-kiai niki nggih. Ingkang sampun ngutarakaken sedaya mauidhahipun niki kula namung ngaturaken supaya kula lan panjenengan niki tetap semangat, tetap giat anggenipun ngibadah sak bendinane, anggenipun ngelaksanakaken kewajiban kula lan panjenengan panjenengan sedaya. Kados dipundhawuhaken Pak Johar kalawau istiqomah nggih. Al istiqomatu luzumul ibadati. Istiqomah niku tetepe ngibadah. Sing biasane nek kuno kuwi sak bendinane bar salat nek kuno ki maca Al Quran. Enak napa mboten? Wonten napa mboten kira-kira? Sing bar salat nek kuno ki kulinane maca Al Quran enak ora? Wonten. Niku ditetepaken, diterusne. Kados dawuhipun Bapak Agus Saifuddin kalawau. Niku dipun terusaken. Mboten usah mandek. Sing biasane nek kono kuwi nyinaoni anake ya diterusne. Aja mandek. Sing biasane maca selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad niku diterusne. Luzumul ibadati tetepe ngibadah dadi terus. Umpamane nek kono ki sing bendinane nyambut gawe. Ya aja mandek lek nyambut gawe. Panggah nyambuta gawe. Lah, lek wis nek kono kuwi awake dhewe istiqomah tetep olae ngibadah, tetep olae ngelaksanane kewajiban kula lan panjenengan sedaya. Mongko wabillahi at-taufiku. Mongko kalih Gusti Allah bakal dikei pertolongan. Mbah nek ngono ki apa sing dadi hajate awake dhewe bakal nek ngono kuwi ditekani, diijabahi dening Gusti Allah. Umpamane jenengan biasane maca selawat umpamane sedina ping 1000 umpamane. Sebab ajeke jenengan mau selawat ping 1000 umpamane. Setiap hari nek kono diajekne. Gusti Allah loh nek kono ki bakal ngowahi pitulung dateng panjenengan. Sing biasane ngarit umpamane
Nekun iki bendino ngarit. Nggih. Wis ora taulat lek ngarit. Nekun iki lho karo Gusti Allah suatu saat nekun iki dikei pertolongan. Akhire nekun iki sapine ya lemu, weduse ya lemu, pitike ya lemu. Ibarate ngoten. Luzumul ibadati. Jadi tetep olehe ngelakoni perkara sing biasane dilakoni. Umpamane sing biasane ngaji, umpamane nggih. Wayah nek ngono kuwi bengi, wah iki wayah sinetrone apik. Tapi kok wayahe ngaji. Tapi jenengan nek ngono kuwi tetep budal ngaji. Berarti niku jenengan dipun wastani istiqomah. Langko lan jenengan nek ngono kuwi gelem istiqomah, bakal nek ngono kuwi suatu saat jenengan diwehi pertolongan dening Gusti Allah. Apa sing jenengan karepake niku dipun ijabahi dening Gusti Allah. Kinten-kinten paham napa dereng? Wis apa ae sing jenengan lakoni bendina sing baru panek kono ki ngibadah langsung nang kene Gusti Allah kados salat umpamane, terus sing mung amalat nyambut gawe tetep nek kono ki dikerjakan selalu supaya nek kono ki enten hasile. Lha wong dhewe ngaji ngaten niki lho nggih. Kalih Gusti Allah niku diwehi bebungah. La khaufun 'alaihim walahum yahzanun. Awake dhewe besok nek akhirat iki lho. Awakmu aja susah. Awakmu ora usah kuwatir. Awakmu tak panggene nek nggone swarga. Sebab apa? Sebab ngibadah sing wis mbok lakoni nek nggone alam donya. Ah niku jenengan pun waleh. Dadose Gusti Allah niku nggih jenengan kudu percaya. Kabeh niku wonten walese nggih. Ya sikil yo enek walese, tangan yo enek walese, kuping ngrungokne pengajian yo enek walese. Ora enek sing kliwatan malaikat niku nyathet. Pamane Munir dina iki ngaji. Nah, kuwi yo ditulis jam sakmene dina sakmene. Pamane Munir ngrasani koncone dina iki jam sakmene enek tulisane jenengan kudu percaya niku. Mangkane sebab akibat awake dhe arepe nglakoni perkara niku dipun ati-ati, dipikir dhisik. Aku arepe ngene kira-kira engko akibate apa ya? Lah niku dipun teliti. Pun cekap semanten anggen kula matur wonten kesalahanipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtigo al-limardotillahi ta'ala wali syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa tanqudhi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka 'alan darajat, wa tuballighuna biha anqasal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa', wa qalbin la yakhsha', wa 'amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana wali walidaina wali ashharina wali masyayikhina wali asatidzina wa talamidzina wa tilmidzatina
wa jama'atina wa zaujatina wa auladina wa dzurriyyatihim wa liman haqqun 'alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Allahumma sallimna wa iyyahum min fitanid dunya wal akhirati wa min afatihima. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ghina wa ahlil ridho wa ahlil qanaah wa ahlil ma'rifah wa ahli tungko wa ahli sunnati wal jamaah. Waktub lana walahum as-sihata wal afiyata fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Makatan. Makatan acara ing dalu menika sampun paripurna dipun pungkasi kalih doa. Niki mengke saderengipun kula tutup niki mengke musofahah rumiyin utawa kula tutup rumiyin terus musofahah sak badanipun musofahah mengke pinarak melih wonten pasugatan saking panitia. Maten niki saking kawula bilih wonten kelepatanipun haliyah utawa kauliyah kula atas nama pribadi ngaturaken kula atas nama pribadi nyuwun pangampunten sak kathah-kathahipun. Akhiru kauli wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kula panjenengan musofahah utawa salim-saliman ingkang jaler nggih kalih jaler ingkang setri kalih setri. Mengke sak badanipun musofahah mengke pinarak melih teng panggenane piyambak-piyambak. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallam.